dodolan. Yo. Kalau anakmu cah loro nek dodolan kae piye? Ora apa-apa. Wis ben ya. Awi teknen. Sak Wis bahagiane, ben. sak Tinimbang nangis. Oh iya. Kae cengeng kok gampang nangis. Urip ana kota gedhe aku gak tubaske masa isine Iyo. apa-apa wae senadyan sesideman iso kenyataan putra Panjawi Putra Panjawi. Oh. Ayo yo. Bocah, bocah. Kaya. Enggak ya. Loe becik katenan timbang papisan. Ternyata Sulistya wangi samudana marang kula karwalan putra lewat sampeyan aku isi mampu ngeladeni solamu among kowe bocah gunung anatian bocah gunung kadudoan nyimpo ajiwa ragaku keterang kahormatan mamrong kambulan apisu tungkeng tak gentung Neh, monggo Pak gleng. lah kula panjenengan lho ketingali panjenengan derek nyekar lho oh ngaten lah ngersakaken menapa Niki MC-ne nika le. Nika senengane nipun wuyung nika. Niki pun mboten wuyung kok, Bapak. Nggih, nggih. maksude Niki- iki nyuwun wuyung Niki om kula pun mboten Oh, wuyung. pamit. Om kula pun mari. oh keremanipun Bapak Pambiyawara menika wuyung lah mbok nggih to dipun sragenke napa dinyemekke nggih monggo urip ana kota gedhe aku tumbase amasan sini aku apa-apa wae senadyan sesideman mesti kasebadan Ya, Dok, sesideman. Sesideman sampun Wis niki pripun kabiarsa, Mbak tasih malih Irin.